Assalamualaikum lur, ketemu maneh karo channel Jula Juli Asli. Kali ini dalam episode Kartolo Bayi Peranaan. Ning awal sampean bakal ndelok Sokran iki tukaran ambek bojone ning Maryam. Mergo wis kawin 20 tahun tapi durung duwe anak lur. Nah terus ketekan Basman wong lur iki. Mari Basman lunga, terus ketekan Munawar. Munawar iki ngejak Sokran nang dokter, perlune apa? Perlune diobati supaya duwe anak. Ya apa cerita lengkapnya iki? Wis sampean semak dhewe iki lur. Senak ngene wis. Manggone omahe sumpah geger ambek bojo. Tak ibur-ibur nang ngene pinggir embong ngene wis timbangane nang omah wis gak urung gegeran maneh. Wis tak tilap-tilap. Nglencer dhewe, metu ya metu dhewe aku. Engko metu bareng ya gegeran ae. Wis enak ngene. Kenaan suaramu. Didengke teko mburi. Ngomong-ngomong nek metu bareng kenakan ya. Wah, timbangane ngolatu metu ijen aku. Dadi aku ana omah iki kanggo jaga omah. Anggap aku iki wong jaga gredu ta rumah tangga lah. Lah ngono omah ya kon jak gegeran ae. Suarane enak ngono mbok ya nukang sepatu. Lah nek kapan enak olah apa aku ngrabi kon. Apa? Aku biyen wis kasir oleh kon saking dipeksa mbek wong tuaku. Dipeksa. Lho, aku biyen jange diolehno tutik sing ngayune koyo Sri Kandi gak gelem aku. Saiki tumbuh-tumbuh oleh Sri Mbombok. Saiki macem-macem ya omonganmu ya. Ya gak ngono. Ngilingo awakmu biyen karo aku. Apa? Swajahe kaya lanang-lanang dhewe. Tak kandhani nek kono oleh aku ngono wis untung kon lho. Apa? Gantengen lanangan tak kandhani. Ganteng kaya ngono lah elek kaya apa? Aku coba gak kok perkosa ngono gak mungkin terjadi. Ngono kon ya gelem. Anggamu perkosa apa? Batinmu kok aku kok perkosa iku. Masih ngono kon ya aku ya nyukupi ayo. Pengin ngesir aku tingkai gak karu-karuan. Ana omah pura-pura geblak. Lah pancen aku semaput ngono kok. Semaput apa wong ayanmu kumat. Ayo, ngono ya kon tulungi. Gak tulungi maneh lah eman-eman sih wong. Nah, berarti sing kebimbang lak kon. Sapa? Ya kon. Alah, kebimbang apa? Peno sadurunge oleh Durajak ya. Sajak ya. Masih ngono ya, Durajak kon gegeri. Alah apa wong aku geger urusan tahu kok ya. Wis takon iki wis mulu-mulu kaya kapuk ngono perbasane. Terus ki gandengen lanangan. Ganteng kaya ngono kok. Wis untung-untungan lho kon sembarang tak cukupi kalung gelang itu kon sapa prasamu? Gelang akar. Oh, gelang akar. Sing kon gawe iku gelang apa iku? Wong gelang emas ngono. Mas apa wong sepuan kaya. Ngelingono Mas awakmu biyen nek dina Minggu liwat ngarepe omah. Toan tin. Prasa aku nggawa monton nggawa klakson tok. Pancen aku nyelengi kok. Jangan bangun aku. Saiki ngene, terus terang ae. Apa? Harus mempunyai ketegasan yang tegas. Soale rumah tangga iku kebahagiaan gak teko wong sugih tok, gak entuk donya tok diklumpukno. Saiki tanggane nek sore iso ngomong anake. Iya wong seneng. Kenapa aku 20 tahun karo awakmu? Lah 20 tahun gak duwe anak lah kebangetan. Masih gak duwe anak kon lah duwe kucing. Nah iku apa ngomong kucing iku? Ya kurang puas wong kucing kok. Wong eling ngono nek wong rumah tanggane gak duwe anak iku jenenge ya apa coba? Ya gak enak. Pada umume delon kalau bojone Sokran sapa iku? Mariani Marion. Ya Marion lah wis. Lah urusan jaran biyen omonganmu. Ngawur Maryam. Wong ya sapa rek Maryam iku apa bebojoan ambek Cak Sokran selawase wis ana pirang-pirang taun gak duwe anak. Lah iku ya coba ya. Lah apa sih kok gak duwe anak? Lah ya apa iso diduwe anak wong bojone iku ya lanang. Ngawur ae. Lho kae iku lho paribasane lak ngono ta. Wong iku paribasane. Anggapane ngono ta. Iya anggapane. Kene wis diresemekno kok ngawur. Sajae tak kandhani. Saya terus terang Mas ya. Saiki akibat soal awak dhewe gak duwe anak iku kemungkinan Mas Cak Sokran iku kurang mempelajari ilmu seksologi. Aja ngomong ngono klincip sing sembarang sing salah iki awakmu ngono. Salah apane wong ngene, sampean dhewe durung ngerti kelemahane wong wedok. Apane
Kelemahane wong wedok gak ngerti. Wong merayu wong wedok iku ana carane. Ya apa sih Ana carane? kelemahane teko gulune. Iya ditekak. Ana sing teko kupinge. Sampeyan kurang ero kelemahku. Nah, aku ki teko apa? Aku mesti nek kapan apa ngerayu wong wedok iku mesti teko bokongi. Ngawur. Kelemahku iku teko unyeng-unyeng. Teko unyeng. Wis ta apa sebabe ya? Aku Iya. iki iso ambek awakmu lah gak tau duwe anak. Kon kepengin duwe anak, aku kepengin duwe anak. Tapi apa sebabe gak iso duwe anak? Sing salah awakmu. Salah apane? Nek kapan aku teko nyambut gawe, kon turu mengkurep bae. Lah awakmu sebagai wong lanang carane lah iso wis pengalaman ngono kaya. Oh jadi bongkar rahasia. Lah carane ya apa mengkurep bak digoling lak kena. Mbok ya aja ngono nggih pikiran sing enak apa. Barang kau turu mengkurep iku tak lirik ae. Arek iki kok mengkurep batinku wetenge senep ya. Weteng senep apa ya ngumpet awakmu gak teko-teko. Saiki wis ngene ae wis ya. Apane? Upamane awakmu ambek aku iki apa sing kosong iki aku apa sing kosong iki awakmu ngono. Kemungkinan awakmu sing mandul, Mas. Kok mandul aku gak duwe ora mandel kok. Ah, mandul iku goblok lho. Mandul iku wong sing gak iso Oh sing gembandul. sing kembandul lah. Klopone Kang Diman. Maksude mandul iku wong lanang iso mandul, Mas ya. Iya. Wong wedok ya iso mandul lho. Nah sing enak ya awakmu diperiksa nang nggone anu. Agraria. Akarya oh nang nggone iku lho apa nang nggone pukis iki. Pukis. Pukis Mas. Ah, pukis Mas. Iku padha gobloke kok. Puskesmas kok. Ah, iya. Wis gak kurang-kurang oleh usaha. Carane ngene Mas ya. Sampe nek encen iso mempelajari temenan, iku ana jalan keluare ngono. Sing dikeluarno. Dikeluarno sapa ya iso ngono. Kamu jalan keluar iki lho, Ya keluar. terserah sing merinding dhisik sapa lah ngono. Omonganmu iki lho mesti kok nanggone ngono ae omonganmu. Iku asosiasimu ngono iku apa? Wong aja gampang nyandak asosiasi. Kurang tepat iku nanti dikira sing enggak. Iya. Dianggap apa dia ngomong parno. Lah iya. Padahal Parno mulai nang desa. Iya. Parno ya nang gubeng lho ngono. Ya tadi engko anggapane wong sangkono purna. Padahal awake dhewe iki ya gak ngomong asu ya. Gak ngomong asu. Asu. Apa? Asu-asi. Asosiasi. Asisi. Asosiasi. Asosiasi ngono lho. Susi asu. Ah, Ngawur ngomong. asu-asi asu. Asosiasi. Asosiasi. Ah, iya wis. Lho, aja kaya ngono. Saiki gambarane kaya ayam ya lho. Babon karo jagone. Iya. Iku iso merangsang babone iku iso. Tapi jago ngerti kelemahane babon iku. Ditotol ndase. Babon wis ndemok. Ayam gak ngono wong kon iki menungso kon padahal nanggone kewan iki. Lho iku gambarane teko ngono. Iya nek kapan PT lah PT gak iso ngomong ya dicucuk iku. Lah mulane sing iso ngomong tambah lihe daripada ayam kan. Ayo terus terang ya apa saiki? Ambil perhitungan. Kon iki sik nantang. Saiki ngene upamane nanggone rumah sakit tuku anak ya apa? Tuku anak piro kabeh? Ya kakake ya 22 ngono. Nek ngono aku pesen papat ae. Kayak apa? Tak ge rujakan. Aja ngono, wong anak ya siji loro wis cukup. Ya saiki wis ngene wis. Wis saiki lilanono ya. Kon ambek aku iso duwe anak, saiki aku tak rabi maneh ya apa? Tak rabi maneh. Apa? Coba diulangi lagi. Yang. Diulangi lagi kata-katamu itu. Kon Ayo, ulangi. Coba. Gua tak tunjuk pisan ngono. Seta. Apa? Kon iku wong wedok ta pendekar silat kon. Enggak, nek sampean rabi maneh ku berdasarkan apa? Apa saya ini kurang seksi? Apa yang bagaimana? Lah aku takon kebenarane ta. Lho ngene lah aku lak kepengin duwe anak sih. Nang ambek kon lak gak iso duwe anak, aku rabi maneh kepengin duwe anak. Ati tak delok jaman saiki iki ya. Wong wedok diantara wong lanang akeh wong wedok timbangane wong lanang. Alah, iku tinjuan sing kurang tepat iki. Oh, tinjun. Coba nek akeh wong wedok teko apa? Lho, akeh teko apa lah? Kon gak percaya sini akeh wong wedok. Iya. Ayo melu aku nang nggone pasar. Pasar ndi? Niki pasar bumbu iki. Ayo. Sing dodol bumbu lah wong wedok. Sing dodol iwak ya wong wedok. Dodol tempe, dodol tahu ya. Iya nek pasar bumbu. Iya. Lah mau teko pasar sapi ayo. Ayo sapa sing nggo pecut iku? Tak pecut gondolmu.
Lah kon mari nang nggone pasar sapi am kon niku. Lah kali nang ndi? Oh, kon gak percaya. Ayo, melu aku nang nggone pabrik korek. Pabrik korek nggone Simo. Simo iku. Iya, iku wedok tok pegawene iku. Kono sing kok parane mbok nyang pelabuhan ayo. Ayo sapa sing nggawa karungan iku? Lah wong lanang tok. Kon nimbang nang nggone pelabuhan. Lah tanggoku. Akeh sing macem-macem. Oh, tanggomu apa? Ya tanggoku iki lho delok wedok kabeh. Sapa? Lho sebelahku iki. Lah ya. Iya. Riani, ya Riati, ya Rinso. Rinso apa Riatun. Iku wedok kabeh durung duwe bojo. Tanggamu? Iya. Tanggaku. Apa? Pak Joyo. Pak Timan. Rukin. Lah iku kabeh. Ah iku tanggamu. Ana sing jane tak omongno gak sida. Coba sih. Diaku. Ngomong aku. Kon tak gambari kaya ngono sik durung percaya. Apa? Tak gambari teko pasar, teko nggone pabrik, gak percaya akeh wong wedok. Iya. Apa sebab kon tak kandhani ya? Sik nakalane zamane Perang Dunia Kedua. Oh, yo, omong ojo lincip-lincip apa. Apa? Perang Dunia Kedua iku lho, mbok yo kedhuwur sing kok omongno iku. Nang sing endi? Masalah jumlah wong wedok sampe ngarani Perang Dunia Kedua mbok liyane. Tahun 45 ngono wis. Oh ya, tahun 45 ya. Sing dadi tentara sapa? Wong lanang. Nah, sing maju perang sapa? Wong lanang. Lah, mulane saiki wong lanang iki dadi tentara. Lah, saiki wong lanang iki akeh sing mati kena peluru. Mulane saiki akeh wong wedok timbangane wong lanang. Saiki gambarane ya. Iya apa? Londo mesanggra nggone Tanjung Perak. Ngunekno mriyem, mriyem dipasang slong. Peluru budal. Der wis. Ana wong lanang liwat. Peluru mledak. Diar. Wong lanang ajur Dadi sawalang-walang. lah. Wong wedok sing urip. Iya ya. Londo masang mriyem maneh, slang peluru budal. Jelang wis. Ana wong wedok liwat. Peluru bali. Omonganmu sing enak iya nek peluru kono motone. Iya. Peluru berangkat dewes. Wong wedok belok ngono. Iya. Wong lanang dur. Iya. Peluru iku nek tiba wis dadi sasaran iku wong ajur kabeh gak pandang bulu. Masih bulumu ya bersih. Kon dikuandani wis gak. Gak iso. Lho, gak iso. Mengambil keputusan cerai atau tidak. Kon temenan ta kon? Lho ayo. Kono jadek ini bakno basa-basa. Lho basa apa gak iso. Pokoke aku kudu kok beres saiki. Lho, kon ngajak pegaten temenan ta? Lho aku gak dadi karo awakmu Mas. Keliling aku nang gone Kota Praja. Oh, ya kepantesan kon keliling-keliling nang gone kono. Wis sakarepmu kon ayo. Sakarpe saja. Wis pancene kon Lah, temen-temen. apa Wis iki? kon urus jawane apa kon niku? Zaman ya sing niku kan. Iki wong gegerane bojo-bojoku dhewe lho. Mas gimana ngomahmu? Omah kon kunci. Lho, lah Terus iya. aku golek awakmu kok karo-karo gak ono. Lah ngono ta? Lah apa omah dikunci kok deleri. Lho, ngarane tangga. Mosok ngono ta? Wis harus ngene. Kon yang ngono Jo, kon iku Jo. Lho ngawur. Oh, bojoku celuk Lho, jo. iki sapa jenenge? Maria. Oh, Mariam. Iya, iki wis tak gawe Maria iki. Iki kon gawe Mariam. Tak gawe Maria. Wis. Oh, dadi iki termasuk wong dewok. Wong brewok. Ngene lho, aku lak tangga ta. Iya. Istilah tangga, ya digotong ya disangga. Abot entengi rukun kok mek tangga. Lah nek ana apa-apa lak tangga mlek cawe-cawe, apa manut kon geger tengah dalan. Iya. Gak pantes. Iki persoalan apa ya? Persoalan suami istri. Nah, maksudnya Soal kemandulan. Soale bojoku iki lak geger ae mbak. Iya, Aku iya. digegeri. Iya, iya. Lah aku iki dikon iso duwe anak. Lah mosok iso ta? Iya wong lanang arene. Lho, lah apa iki bojoku lho. Oh, bojomu ta? Iya. Gak iso di anak. Gak iso. Entang-entangane. Apa? Gak iso di anak bojomu. Apa sih? Gegere kok kebo. Gak krungu bojoku masih bisik-bisik. Kaya apa? Gak krungu. Gak krungu ya? Gegere kaya apa? Ayo terus nang kono. Ya tak tuwiti gusimu. Kon kula apa kon niku? Wong masih gandengan kaya gak pandang teko geger. Kon kula apa kon niku? Kok geger jebuablah nek. Duwe anak. Wah, aku mosok ngomong liyane ngomong ngene. Bojomu gegere lak kaya empuk ngono. Gak ngono Ya, kok. Ya apa sih Mang? Ya apa Ya, sih? Pak. Gegere bojomu Kaya apa? jebuablah. Wajahe Mulane saiki gak boleh geger, ya ta? Ayo sing rukun.
Soale anak iku mang ganjaran teko pangeran. Lho, iki lho. Duwe anak ya seneng, gak duwe anak ya biasa. Lah nek kon duwe anak, upama kowe duwe anak ya. Iya. Wis aku epek anak angkat mari aku. Hah, ngawur. Ngono men entek segong sakmono kok ya. Mulane saiki gak blar geger ya. Iki saiki aku kei penerangan barek kon, kei pendidikan barek kon. Iya. Karo untuk kanca-kancamu. Aku tak tunggu mbahku rono sik ya. Oh iya. Gak blar geger ya. Iya, Cak, ya Cak Bas. Rungokno omonge paseman iki ya aja geger-geger. Wong urip sembarang diatur jaran sumarawa, musyawarah. Geger-geger. Lho, Cak. Dengar teko blonjo ya. Sopo? Iki Dengar kok sekalian. Delek aku digegerin embong ini. Lah apa geger perkara urusan rumah tangga tutut-tutupno wong. Nah iki tak terusno peno sedia yodium enggak? Ngomong apa? Ah cerijine wong sak gedang-gedang klothuk ngene arene. Wong lanang nek gak diontang-antingno. Iki lak kepikiran duwe anak, gak iso duwe anak. Iya Cawar. Iya apa? Ya apa iso apeno upamane ganti Cak Sokran. Lho Mbok menawa Ngomong kok blakrak ya. Omonganmu ki titik tapi padha mek ngusir aku kon iki ya. lho gak ngono, mbok menawa peno ikhlas ya serahno Cawar. Sementara engko nek wis duwe anak jaluk meneh. Tadi kita kontrakno ta. Sopo lho wong bocor dikontrakno. lilakno tak selie seminggu ora tak pancal igone Peno ngono apa? Ngene, Ya, tak apa, kei urun rembug aku. Ya gak ngekek pendapat urun-urun rembug. Iya. Bisane bojo peno iki duwe anak, 1 bulan langsung iso bunting. Nah, ya apa? Jaken nang Jalan Raden Saleh. Ono kono diumbahno nduk kono. Jerekan mobil ae kaya Oh, sakane sepeda motor antarane kono. wong wedok diumbah. Ngepe gak tau adus ta ya. Ayo geger-geger masalah anak, geger-geger masalah anak. Lah aku duwe pendapat ngene Cak Wah. Ya apa? Nek pancene kon kepengin duwe anak, ayo ta ikhlas-ikhlasan yo nang nggone rumah sakit, nang nggone kono iku ana wong tuane sing gak mampu, anak diserano nang nggone kono, ayo dijaluk. Nah, Iku ya ono. Nah, Tapi sing ganti perobatan. iya, sing penting saiki ngene, amrih apike, bojo peno karo peno pisan. Iya. Iki periksa dokter. Soal peralatan dokter saiki zaman masa kini wis maju. Oh, maju ya. Iya, kayak bojo peno ngene diperiksa di ronsen. Iki langsung wis dileboni peloran. Peloran. Wedok dileboni peloran. Ngawur. Ya nek pelori cilik lah nek gedhe lah gak amot. Munawar Gak iku iso ngono, naik. maksude diinjeksi obat sing iso duwe benih-benih. Artine wong Bibit. bibit. Ya apa bisane duwe bibit ngono lho. Lah ngono, wong bibit saiki mulih nang pare. Bibit anak iku lho, bayi. Wis gak nandak arek saiki. Wiji. Ya apa saiki? Saiki ngene, amrih apike ya pernah nek nganut aku. Ya. Ayo tak terno nang rumah sakit. Sapa aku ta? Lho iya aku lak duwe tangga Pak Dokter. Oh, iya. Duwe tangga dokter. Nek Tadi pancene awakmu ayam nok nggone omang, kok aku tambah Cak Munawar. Ono kono terus awak dhewe dapatno karo dokter iku. Hah? ono kono pernah digongen tak diperiksa sih. Ono kono ana tempat tidure. Awak dhewe digletakno. Nah, terus diketok-ketok. Omongane ketok. Lah ngancam pati ku. Apa diambil darah apa bagaimana? Lah iku ngono. Mbok diambil darah ya mbok diambil daging iku urusane dokter. Gak aku takon darah peno ukurane piro? Kira-kira. Apa dok Oh. iya. Tapi sing apik ya dijupuk iki kira-kira pirang liter ya? Iki sak dream. Ayo apa mau grabean sak Aja sak liter iku rak kira 220. Lho lak bensin niku. Darah iku lho dijupuk piro? Pirang cc ngono lho karepku. Saiki iya. ngene kon mari no omah aku tak periksa ya. Peno berangkat ta? Iya, ya. Cak Munawar ya. Ya sing ati omben sak omben. Apaan sih diombe? Wah, subuh ya. Ono dalan kok ngombe. Ayo ya. Ayo. Lah, nang kene iki Sapari omong-omong ambek Kastini. Kastini iki anake Sapari ngono lho. Sapari iki ngrasani mantune Kartolo sing gak duwe penghasilan. Lah ya opo sing ngrasani mantune kok nang anake dhewe. Sapari antar Kartolo iki terus tukaran, soalnya Kartolo ngerti lek dirasani. Terus gara-gara tukaran iki Kartolo iki minggat. Nah ning Kastini iki ngetutno Kartolo. Ayo wis tonton dhewe terusane ya opo iki. Duwe anak situk kaya Kastini. Wis arek urip-uripan. Iya. 'Mulai cilik sampai gede. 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 'Mulai cilik sampai gede
kepingin omah-omah jarku ya milih mantu sing iso nyuwargakno wong tuwa, iso ngenakno wong tuwa. Ngailingi nek wong tuane kadang gak duwe. Pilih-pilih tebu oleh mantu bongkengen sih. Wis. Kayak tolo kaya ngono, wis duwe bojo sifate kaya arek cilik. Liyane kloyang-kloyong, gak ono penghasilane sembarang jagakno wong tuwa. Wingenane ya ngono ngapusi aku. Meneng-meneng, Pak, njaluk dhuwite, Pak, 5.000 sepedaku dicegat lalu lintas. Wis, arane wong tuwa kenek ya an 5.000. Lho ngono lho wingenan tangga lapur. Mas Budi kanca dhewe. Ya ngono. Kena 2.500 perkara jare sepeda motor kecegat. Sepeda motor sing ngendi wong sepeda pancal gak gablek. Pak. Nih. Nandi Mas, Pak. Aduh. Wis. Sih, wong takon bojone gak oleh sih, Pak. Kon niku biyen niku ya apa? Kon milih-milih ku lho. Milih bojo ku lho. Apa sih? Jongor kon saiki. Coba kon biyen niku wis dilamar terminal gelemon ya. Duwe anak. Terminal iku apa? Lho, drama terminal. Nyambut gawe terminal iku pegawai terminal kon gak gelem. Terus ana Cina nglamar kon yo gak gelem, kok gelem lah wis duwe iyuk kon. Aja ngomong ngono ta, Pak. Drabilo ndomo. Ngomong liyane iku mang lho. Padha ono blakra omongane. Wingenane pom bensin iku yo nglamar rene. Kon gak gelem. Kok pome sih? Ya pegawene. Gawene. Terus kono le tolo lho coba. Saiki ya apa? Sih? Masih gak nyambut gawe, aku ayem kok ngaku seneng masih dikidungi tok. Ayem kon omamu bocor kegerimisan ngene lho gak ayem ya. Sampeyan gak seneng ta? Delon enduk kamar meneng-meneng iku. Suarane delon. Iya kono kene iki. Sing dipangan ae gak ono wong apa ya cukup dikidungi tok. Wong ngidung iku luwih kok. Ayem sih. Wong ana wong ngomong ngene kok masih duwe barang akeh, duwe pari sak tompo nek gak duwe kasete cak tolo jare gak ayem. Gak krungu ta. Iya nek bojomu iku payu rekaman. Nek gak payu, Ya carane diserang lho. Oh, wong iku tambah suwe tambah tuwek. Nek wis tuwek gak payu ngeludruk dodol topeng kon. Sampe niku ngelek-ngelek. Wis akeh contone wisan. Baru wis tuwek lon. Kayak tanggoku iku polahe cak akeh. Nek pengaruh. Ya ojo sampe sih. Kepengin umum ae. Rusak-rusakan ta. Umum ya bojone iku sing ganteng ngono. Tentara ta. Mandor pembangunan ta. Wong tole kok arek nganggur kelentang-kelendung. Ya nek iso aku golek kaya ngono, Pak. Tapi nek pancen rezekiku iku dagelan nanti ya apa? Ya gak ngersolo sih. Kon jagano mangan nduk terop ta. Kon niku bapak ngono bandani kon sekolah wis entek akeh. Tata kon oleh jodoh koyo ngono iki lho. Wong bapak waduh wis ndelok iki mburuno. Masih ngono sampean wingi doleno rokok sawatan ya sampean sedot. Oh. Iku wingi rokok tuku oleh sawatan. Lah apa wong oleh rokok teko terop iku? Oleh sawatan? Iya. Mangkane kok enak. Mangkane ta aja nyacat. Wis kon Ayo gong ri ono bapak. ngene iki. Iku netis nang sapa bojomu? Puntene, Pak. Kula Cok peringas-peringis kon dene untumu sing gering iku ta. kon mang jare Mekas. Ala apa iku? Sajen. Mboten, Pak. Waduh. Kula ansalaken dugi kupang niku lho. Iki mang ya pilih ono sing elek barang. Iki malah lansep numplek mang. Ngono. Ya Pak dololeno iki lho. Iya tok ae kon niku barang lelesan niku. Wah, aja ya bapak sungkan tin sawangane. Engko bapak tak tukono dhewe. Apa? Ya. Dok tukang apa? Duku anu, kerso, Pak, kerso. Males ngrungokno omonganmu iki males lho. Kon niku lak tawa tok mulai wingi ku tawa tok. Ya apa sih Pak wong nawani duku dadak sing diwadhe kaos kaki iku apa Pak? Oh, Gongseng. gongseng. Kene, Gak kena sampean iki Mas. kon niku mari panggilan ta.
nggawa gongseng barang. Kula nggih Meniku nek mari mremuk ya pakaianmu ku pin. Waduh. Deret-teret kirik pakaianmu. kok bapak sanes kula sing damlak kanca kula kok. Iki kok anu kanggo bapak sing 1000 ya. Cuma meneh kon balekno 1500. Tin. Apa sih, Pak? Iki lho bojomu iki ngekeki bapak dhuwit 1000 iki. Pirang tahun iki? Wis ana 10 tahun kei 1000 mantep piro setahun iki. Kok nggih enten dhuwit luwe, Pak. Wong kula niki nyambut damel kok jeblok mawon, Pak. Nek mriki nakaken boto ngoten. Lah boto linggan dereng diobong kula tebas. Terus ngoten kudanan hancur, Pak. Bobor ya. Mbobur dadi lemah malih niki. Ya rasaken. Pak lenten dhuwit nganggur sedasa, Pak. Ah, wis bosen kon sambati ae. Niki karepe enten kanca ngajak kongsi munawar. Iso jare kumpul munawar. Wis Panitia ta? Kongsi nyewekno video. wong kon niku keadaanmu wis gak mampu. Ono ae sing direncana iki. Lagi tempat tidur ndang teko lho iki, Dilungkas. Kon tuku ta? Lho nggih, cuma diteraken Ganti apa mau tidur iki? pring. Ganti prank ya, Pak? Bongkotan banyu urip murah, Pak niki. Iku gak diganti ku. Nyalini deliko karane. Lho lah nggih, Pak. Lah kok tempat tidur? Karep kula kamare kula tambah siji, niki disigek kamar sampean kejembaran. Jembaren apa? Karep kula nggih damel kamar tamu sebab tamu kula lak kathah. Kok dhisik ta? Kok iso ngomong-ngomong jembar iki lho. Wong cagak papat iki dinggoni wong telu ya. Adik kamare bapak kon sigek-sigek ngene. Malah aku nek bengi kok dinggi-dinggian ambek kono. Nang karep kula damel kamar malis tunggal nggih 2 meter persegi ngoten lak cukup Bapak turune ngadeg mawon, Pak. Lah tanah iku dengkulmu adik kae. Kan duwe tanamane kok iso gawe 2 meter engkas iku. Bapak ibatine duwe mantu aku Ah, suntuk. mangkel tok aku iki tintin. Wis njaluk apa gatane nak njaluk apa gatane. Ya apa sih, Pak, sampean niku? Lho Bapak kok mengatakan kula sih, Pak. Niku mboten napi, Pak. Mboten senonoh ngomong ngoten iki. Diatur ta, Pak, diatur, Pak. Ya sembo wis pikir-pikir wong oleh-olehmu dhewe. Bapak biyen ya gak nyorok-nyorok kon. Lek Bapak menggatno aku sepatu yang dhisik kon balik nanti. Ya apa ngene ku ayo, beli saiki sepatune. Kon ngundat-ngundat ta. Ngundat-ngundat. Wong iso pengatu tungkake nek 2 meter. Gawe sarung jare kudanan sarung mek situ. Dinyonyaki rokok cek gak arep ngono. Saiki dipek di TC. Sampeyan usaha Pak menjagaken mantu mawon. Wah, kon niku ya apa? Kaya apa kon niku? Panjenengan- Temen-temen niku nek ngomong nek tanding bapak ya gak apa-apa nak ya. Nah, nek kon selalu nduk njaba kon ngomong-ngomongno, bapak iku isin. Mun nate Pak nggih ngrasani kalau Kon niku selalu iso nutupi rahasiane wong tuwa, rahasiane bojomu. Nggih nggih. Kon kok apa pegatane wara-wara. Mboten Pak wong rumin lak saking pegatan ayo. rumin lak nuruti panasi hati kan wonten persoalan. Panjenengan persoalan sing penting kudu dirunding. Panjenengan enak din duwe mertua padha dagelan niku. Ya Pak, enak Pak nek ono job wis gak golek wong liya. Tapi bapak ngidunge rada selir. Sing dhisik nduk jeding dicacak suarane enak bareng tanggapan gembret iki. Nah, bapak iki tenagane wis tuwek lho. Wis Lah, ambek kon. Wong napa? niku lambemu kon susuk. Benjing niku Pak adekane nggih, sampean niku dadi boro kula, Pak. Dadi adekan pertama sampean boro kula gebuki, Pak. Gebuki. Adekan 1 sampean kula gebuki. Oh ngono ta. Nggih, Ya iki lho tahun 82 iku ana maratu digebuki mantu. niku lak kangge adekan nah kangge golek dhuwit. Masih ngono aja maratu aja bapak kon jana. Kancamu liyane gak sing tegas. Wah, terus ngeten pinginane ngomong ngene jare Din. Apa? Din lek bojomu butuh bolo cok ado-ado. Olah apa kadek nyusul baseman jare ngono. Bapak dhewe enak jare. Perkara rokok ini lho, Pak. Wis aja ngono ta lho. Sing wis ya wis. Wis aku lek ngono ya apa karepmu iki? Kon anut bapak ta anut aku? Lah ya apa sih? Ya ana sing bener sing Kalau ndi? memang kau ikut orang tuamu. Ngomong Sudah, apa nih? ikuti. Saya adalah orang lain. Dulu orang lain, sekarang orang lain. Ya aja ngono sih. Soalnya aku didukar tonggo-tonggo jari bapakmu rasane aku terus mosok kepantesan ngono. Iya ta, Pak? Lho aku ngrasane apik nah, gak ngrasane elek ambek kon niku. Wong rasane ku elek, ku ndeten rasane apik niku. Nah, timbang ndi wong iku terus gak temeka ngomong. Nek kepethuk mencep. Lalu wong ngene iki rasan-rasan iki. Pirang-pirang dina men tak dem-dem atiku. Kon niku apa ngeter bapak ta ya? Ha iso adem, masih kok kayak endok setengah mateng tetep gak adem aku.
tetep meletus hari ini. Kon niku mantu Ya capopo kon ya niku. diatur carane sing genah ngono lho. Wah usus wak lumpo. Apa? Muro tuwa ususe buntu. Ana moro tua-tua sus. Wala lolong muga panjang umur nak ya. Moro tua kok di usus iki apa bojomu iki biyen niku sekolahe nandi bojomu biyen ya. Sing salah ku sampean, mangkane ta wong kae teko aja diseneni, Ning ngene iki ya apa? Iki lho saiki tak tinggal nyambut gawe, tak tinggal fotokopi kon. Ya. Kayak apa fotokopi ku? Adrepno. Wis gak bapak tak urusi awakmu. Kon seminggu pisan tak anu kon, tak apa? Tak apa? Panci apa? Panci bolong. Panci bolong. Panci bolong iso derno. Penghasilanmu gak mestin. Atau kon niku udan-udanan iki akeh sepine nyambut gawe. Wis arang-arang mulih sekelaku kunci. Kunci. Kunci apa? Lho kuncine mobil, masa mau apa iki? Dadi apa? Lho, masih gak nyupir. Nek nyekel kunci, iya. Nyekel tok. Pantes ngono ta. Lho, Ya nggih. pantes-pantesan tok. Lah nyekel bongkotan kon apa? Nyekel kunci go omah ya lawange gak kena dikunci. Kelambi situ gak salin soalin apa cinta kelambi ku iku tok. Moro tuwa pisan lawange dicengkali terus ae. Dikunci ya gak kena. Lah pancene wong lawang selerekan ngene lho. Aku tak anu ya, tak metu-metu. Nandi jane. Pokoke 3 dina gak mulih, kono ojo golek-golek aku. Ya Nginep jangan ta? apa sih? Nginep. Ya apa? Paling kono mulih kono lho nang negarane Watu Agung. Ya babat apa bek kangen kampunge ta apa? Kau nurut to bapakmu. Wis gak usah aku, kau nurut aku. Kewampung bating cegelong kok dikangen. Wis kon nang omahe kon enak nduk kutho. Kon nurut Kartolo wah rusak awakmu. Alah, timbang aku dijakku lak gedhek ya mo. Lapo meroto mbek mantuku lak gedhek. Wis biyen Nah, apa? kan dikai dhuwit. Kira-kira tak tinggali kon. Wis gak usah. Lho, apa gatel? Gak usah. Ayo Pak, Aku ninggali awakmu Lah sih. kono ngoko nek rusak iso perlu. Ninggali awakmu ta. Lho iya Ninggali jane. sliramu ta. Ninggali panjenengamu. Lek kene kan setrum meloncat iki. Bojomu tak setrume kene. Mulih Kalau kono. Mulih. Oh, mulai karepmu, gak mulai karepmu. Lawan tak rusak meneh. Rusakan apa? Iki tukonku biyen gedhek iki. Ngono iku pantes ah, wong gedhe wis dobol kabeh kene. Lah ya panane dijoko lak iki lak bolong iki omahe. Iya, wis gak karu-karuan. Kono ya apa ndek bojo ngono kuwi. Wis tak Pak sampean niku ngene lho, ayo diatur sing genah. Cak Tole ku carane ngono, dilus ae. Bek meneh gelem nyambut gawe liyane ta apa? Saiki ngono. Iku mak dideleki mari, Pak. Dolek nandi wong budal ngono. Ah sakno, Pak. Yo nek gak katut angin ku. Lho, kon goleki ta? Iya, tutno. Ayo. Lanjut lur, mari ini Maryam ki kan ketemuan Kartolo. Maksudnya Kartolo iku nunut manggon nang omahe Maryam. Plot twist Kartolo iki mantane Maryam. Nah supaya enak ambek bojone Maryam, Kartolo iki epok-epok dadi balita anak angkate Maryam. Lho tuwek lho epok-epok dadi bayi ku ya apa ceritane? Nah gak suwe Sokran bojone Maryam teko terus kenalan ambek Kartolo sing epok-epok dadi bayi peranakan iku lho. Mari ngono Sapari merono Kartolo iki teko pisan. Tekone bareng Kastini sing bojone Kartolo mau lho. Nah iki gak suwe konangan lah. Terus ya apa iki? Tukaran apa enggak? Seru pasti. Semaan dhewe iki lur. Bojo nang rumah Said. Nang rumah sakit gak teko-teko. Nginep tah minggat lah ngono. Aku dhewe mang bengi ngipi gak enak. Suwengi ngipi dimut wedhus. Apa yang akan terjadi lah ngono. Iku sapa rek kedewang-kedewang. Tok-tok pintu. Ngun. Loh, aduh, kesasar mrene. Wah, gudhekku lawas iki. Kesasar apa nyasar? Wah, aja ngono ta. Wah, ngrumangsane kelingan catu lawas ya. Waduh, gak nyono gak ndimpe kedele dadi ketempe. Paribasan barang. Lah iya biyen koyo ngono ya, Yam. Lho, lah BOD umum nanti? Anu Bendoyo. Bojo. Oh, bojo. Jare wis kawin ya? Iya, saiki. Pirang tahun ya? Wis anu 15 tahun ya. Duwe anak? Ya iku sing tak pikiri. Awakku biyen kok dadi karo awakmu wis. Wadah.
Ya anak ya. Ya kok iso dadi biyen ya wis koko salah situk rasane. Ya bisa karo Ilyas biyen. Ngomong apa ayo. Wah, engko nang bojomu teko muring-muring. Aku gak sejo lho rene, Mang. Temenan gak sejo. Apa saiki wis padha ndek bojone, awakmu kan ndek bojo, bojomu kan ayu. Ayo wis gak deglek blas iki. Kok gak deglek ya apa sih lho? Mara tuwa sing gak kena jumritan blas. Mara tuwa iku wis gak urusan nek wis bojo ya bojo urusane bojo. Lah kumpul dadi siji are. Sapa? Ya mara tuwa aku wis gak ado aku mbek aku. Sak omah. Iya sak omah. Baigonen mari wong tuwa. Ngawur ae. Ah wong mara tuwa kok dadi siji mbok ya kon ngontrak liya lah ngono sih. Karepku tak kon ngontrak, tibake sing kon ngontrak iku aku lah gak duwe dhuwit ta. Lah tujuanmu lah apa mrene? Tujuanku aku nyingkrih mangkel marek bojoku. Lah bojoku nurut bapakne. Mung gak gelem nurut aku ya tambah keleleran pancene. Lah iku apa sih marai? Ya nek kuat kaya awak dhewe ngene lho. Lho, peno saiki sajake waduh. Omahe waduh pakune entek pirang kilo. Sing ndi? Sagak situk pakune 6 kilo. Tembelan coy. Masa kon gak ngerti wong lawang ngetake pager alas bareng. Oh, pager alas endi? Alas roban. Terus ku lidah Jonowati. Ngawur. Kok nyimpen bas bareng? Bas apa iki? Basman. Lho gak ngono. Iki kanggo latihan arek-arek kok nek sore. Oh, latihan karate nggae bas ya. Lho, latihan karate latihan iku lho brand. Oh, brand no. Anu iku lho sing Oh, band. Band sing Nyanyi bareng. Lho nyanyi. Ya mesti arek suarane enak wong punuke sakmene. Wong nyanyi kok hubungno nyang punuk. Ya punuk kanggo mempertahan swara ngono ta. Omonganmu nek. Ya apa mejo waduh ya serba lek pancene. Ya lumayan saiki lho. Iya. Iki ngredit ta tuku dhewe. Ya ana sing durung lunas bareng. Gak ngono tukane bojomu apa tukon meno dhewe? Lho, gak ngono lah iki kerja sama karo bojo. Tapi sayangi bojoku saiki ya apa ya? Jare suarane enak bojomu. Lho, enak saiki suarane. Tapi gak mesti ku arang-arang ono omah dek iku. Tim ta? Biyen nang tim-tim ya ndek terus. Gak Tim apa? Gak ngono ya kanggo melek-melek anu. Mosok sing nglakoni ngono. Oh, ya kok sore jam 4 berangkat deh. Tim-timan. Ngawur ae. Nang ora jare ngetim. Ayo biyen iku asale sak rombongan ya. Iya. Kok iso kena sokran iku ya apa? Ngawakmu kurang lincah. Gak kok telateni kok apa lho. Awakmu kekerasan hatimu, kon kejendok titik muring-muring iku lha apa sepatuku kok guak-guak nang lumpur bareng. Salahmu dhewe wong kok temburokno. Pirang tahun pedet iki? Sopo? Aku mbek peno pian. Ono nek 10 tahun. Weling dandani kali nduk panekan pian. Ono sok sing aneh. Lho magetan dandani kali biyen lho. Awakmu gak eling nek di setrap di pelayokno lapangan iku ayo. Wong aja kaya ngono awakmu mikir nostalgia lho iku pancene gak ono enteke. Ya, tapi bareng wis rumah tangga awak dhewe kudu iso njaga ya. Saiki upamane peno nduk bojo aku nggodho peno iku jenenge gak oleh ya. Gak oleh pancene. Iya, lah saiki cuma ono ae kerepotan rumah tangga mbok teko ekonomi, mbok teko maratuwa, mbok teko bojo sing gak adu. Aku jelas maratuwa sing gak adu lek bojo si adu ae. Lah terus arepmu mrene iki kate balen mbek aku ngono ta? Oh. Ngawur, peno ndek bojo kok balen. Aku ate golek sendenan, Jan. Ah senden anu grebong ngono lah enak ngono. Senden jam 4 esuk lah. Aku iki porek nang omahku kadoan, gak ono hubungane. Karepku sementara kene gak ono kombong-kombonge PT. Kate manggone kono. Lho be ono ndoke tak dole ngono. Kone ngawur ae wong PT kari loro, situk anu apa wis gak ngendok. Kate kon ngendok ya apa wong kena iku obat warga berencana. Ya apa saiki apa? Nek ancene awakmu niat nang balik nang aku. Aku tungkulen ta sik. Anu tungkul dengkulmu ngono wong tulungan. Biasa sing nungkul dhisik awakmu. Mosok ngawur ae. Iku jenenge wong wedok ngerunya mengadano tungkul-tungkulan iku. Gak tulungan. Saiki ngene lho, soal nungkul soal nulung sing ya apa? Awakmu kate apa ta aku pasrah, isane aku iku gak kopar kapiran. Saiki ngene ae, berhubung bojoku gak ono ya. Nek anjane awakmu kepengin manggon kene, tapi awak dhewe iki ya apa meneh, apa daya. Tangan tak sampai. Tangane
Potong kok. Lah kono apa daya apa? Maksudku ngene nek ancen awakmu gelem ana kene, tegese ku nek iso kepingin ketemu aku terus. Tapi nek kaya ngene gampang konangan, aku dicuri ragi karo bojoku. Lho, isane peno gak dicuri geni. Iku lho diarani lho aku gak iso. Oh, dicurigai. Nah, dicurigai. Isane gak curigai lah apa iki? Awakmu ya apa upamane tak dadekno anakku ya apa? Anak apa? Ya anak angkat ngono lah. Kapan dibiono? Ya engko nek kabotan tak uncalno ngono. Anak angkat ono brengose anak angkat. Lho brengos dicukur. Lho alis iki ya ketara. Alis dikerik idep dijeboli ngono lho. Urung dadi anak rembes lan. Gak selawas biyen aku. Iki lek konangan ya apa aku? Nek konangan awakmu gawe ansop lho ono ansop. Pakaian anak-anak lho ono, gawin. Perlu cek manggon kene. Manggon kene terus awakmu takokno nek umur 2 tahun ngono lho. Mosok 2 tahun yo gegeg sakmene rek. Tawarah pranaan. Pranaan apa? Australia, bapake Australia, mboke kruwul ngono lho. Lho arek cilik 2 tahun iso ngomong lan. Lho iso wis teteh Ngomong ya apa aku munggah ngono. Ngomongnya ya rada ya rada jelas, aja Tok jelas. pelo. Nyeluk apa marek peno? Mami. Oh, Mami. Ah, ya ngono, mami. Mi. Aja mie wis kempes nah. Lho jare arek cilik. Ya arek cilik gak apa-apa. Iya. Tapi kok ngene nek awakmu kepingin apa-apa nang karo aku gawe omong rahasia. Ngono ya. Ya, lah aku tak mlebu golek ansop ya. Golek bojomu teko. Lah mulane ku mlebu dhisik. Untune iki iso ketara diapakno. Sing apik dipokaki lho. Ngawur kaya gak duwe untu lah. Wis awakmu wis kaya arek cilik wis. Golek cilik ya. Ya wis aku tak mlebu ya. Mlebu. Golek apa-apa dhewe ya. Iya kono alat-alat ing jero akeh kok. Iya. Oh, parine model-model. Anu pangan tikus. Pari apa enggak panen kok pari kon iki. Hati lho nek mlebu to, lho. Wes nabrak salon pas. Lho kok wis teko Cak? Wis ditara Munawar. Terus dokter sik pancet dadi dokter. Ya aku lho. Iya. Aku takon, mulai muring-muring lho ya. Lah gak muring-muring takonmu gak tepak ngono. Saiki ngene. Wis entuk dokter. Iya aku lho kono wis disetrum. Oh, ngawur. Sing Dik iki lho apa dodot didodok dhisik. Mari sedor ceguk. Iya. Ya Pak Cawar. Diperiksa hasil. Saiki ngene. Iya. Gak perlu gelisah masalah anak. Lho, Iki mau ana wong gelandangan, wong Bambung liwat rene, terus anake didol. lho, Si umur 2 tahun. kok tuku ya? Tak tuku 13 juta mau. Kono kok sombong-sombong atuh. Iya dodol tomat ngono. 13 juta Iya. kok di dhuwit kono. Wareke ganteng sik Ndi cilik. arek? Pranaan arek. Pranaan. Pranaan apa iku? Pranaan Ula Sawa. Pranaan Ula Sawa. Mboke Australia. Oh, Iya, kok barat nek ngono ya. Barat. Oh iya iya. Bapake ngene kruwul. Kok cek adoh. Mbok biyen ana arek. Australia nang kruwul. Mami. Lho, Boy. Mami. Sopo jenenge? Mami. Boy Min. Boy min. Lho. Capa iki? Iki capa? Arek cilik. Oh iya. Capa iki? Kakek iki ya iki ta. Arek cilik. Mami, Apa? gendong mami. Gendong ngarep mami. Enak buri enak. Gendong buri. Ya iki ta ya panam. Ya iki sing Sapa arek. iki mami? Iki anu. Iki papi. Papi. Papi ratu. Ganteng Brek suarane. Papi. Aja dipites ta. Dimites apa wong kesurupan Markaeso kok. Kan anake topen. Anake mami. Ya, di mami sapa lah? Mamimu memo. Mamimu memo. Tak utange kon arep jajan anak. Jajan untuk entek. Nyemoni. Utangan dhewe kan. Nyemoni. Gak ketuga. Cap. Aku iso nyanyi papi. Ya apa nih nyanyi nak? Dengar kawan, Pak Becak kepingin rabi perawan. Nangis saya perawane wedi brengose. Wis menengong kok sore tak oleno. Mbako kobot sak selepini. Iki ngono bayi pencilaan. Ya duwe mami. Mami ya duwe mami. Wingi takon ngentekno 2 juta awakmu. Iki Arane sapa jam? Boy Min. Mami. Kok banyak lanang diarani boyine. Boyine lek jeneng luar. Australia. Nek karepku tak arano anu apa Bobby ngene.
Mbok jenenge segawon. Mami manis. Ya. Papi ganteng. Iya. Gambar bogang. Iya. Duwe palu cilik-cilik. Nggo apa? Kaya apa sih? Ki apa? Pakune wae ngono. Paku. Arek cilik yo ngene pancene. Ki ajarane gending-gending, mbok menawa besok ngetutno penuh iso ngludruk bareng. Iya, iso ta. Lho enak. Iso ta. Oh, iso papi. Gini apa? Balung bendong. Lama reso lah. Klik-klik, ampun awar desa. Balung pakel. Wis kono balunge wong entek ngono wae. Aku mang mrene wis arah-arasen. Papi, nyeluk duwe papi. Papi, apa itu ku jajan papi? Pira nak? Papi. Par. Kek cilendek wis ya. Par. Cilendek wis. Sing diarani konteng aku iki. Ayo nyeluk dhisik. Rasakno jajane anakmu, njok janane anakku kok perkapiran lah. Entuk paling gedhe le mburi kan ketakeki. Kowe sapa wewak cari iki? Lah iya aku petika ta apa. Papi, celanane papi lan papi. Iya, celanane Celanane Munawar. Celanane Pak Munawar tisian papi. Iku seru ae. Arek cilik pancene titen. Kita gak kena dibujuki. Iya, tisian ro. Mosok tisian wong dibos-bosan. Papi, aku tak tuku jajan ya papi ya. Hati-hati nak. Mami tuku jajan mami ya. Kelas duwe enak. Kono entekno kono. 1 juta entekno ya, nek gak entekno tantem ngono. Umur 2 tahun sakmono gedhe ya. Anu longgor Mas arek. Iya. Longgor. Permisi. Ini Pak. Loh, Permisi berapa hari? Wah, Sih Pak, aku ngomong permisi. ono buldoge. buldog. Ah, bulldog iki kikik lah. Permisi kok berapa hari? Oh, Nyun sewu. tamu monggo. Oh, monggo. Oh, kula enten perlu nih kula niki. Sampai niku sinten? Kula niki bapakne Kastini, nggih terhitung maratuane Kartolo. Mertuane Kartolo. Nggih pinten-pinten dinten niki kula madosi Kartolo. Mami iki jajane mami. Oh iya. Jajan iki ngene. Jajane nah. tak mlebu. Boy, lah apa mlebu? Boy, Gini, kaya gini, sik. boy ngono aja i. Jangan awak paki. Lho niki mau lak mantu kula. Wantu. Oh. Sinten sih? Tak ketakon niki anak kula. Pinten? Boy. Papi ada tamu papi. Lho. Loh, Rene. Tukono tapi nak tamune ge. nggih. Sapa mami? Amit sewu nggih, kula jenge ngomong-ngomongan kali mantu kula. Oke, salah ngomong. Niki mantu kula niki. Loh, kon ya apa lho? Kon kok lali-lali mek bojomu. Konangan saiki nyokone. Loh, Wah. Loh, mari Kartolo yam. Kok Kon iki apa sih yam jare kon iki anak? iki ngene Mas. Iki biyen catu lawas balik rene meneh. Ya niki kok nalare teng mriki mantu kula niki katut sampean dah. Mboten pancene dhek teko dhewe. Ya apa lho? Niki bojone ta niki? Bojone ayu ning ngene mbelani wong masalah. Lah iya. Ya apa wong wedok kok mekungkung. Mekung. Ya ini Nyun sewu ya. Ya iki bojoku iki maratuaku. Saiki sepuran sak sokran aku mrene mang sing rekodaya ya bojo peno dhewe. Aku gak niat elek, aku iki niat njaluk tolong karepmu. Oh, soalnya kon niku nyingkiri maratuamu ngono Iya. ta. Oh, iya. Lali kalau bojone niki lho, Dik. Oh, nggih. Belani Saniki masalah ngeten, wong wedok Man. kaya ulo kayu ngene kok. saniki ngeten Pak soal kayu niku. Kok soal kayu ya apa sih ya? Soal kula niki pun kula niki menyerah sadar. Kersane niki Mas Tolo balik tenggene istrine malih soal niki mau Lah nyadaraken tok. nggih. Oh iya Niku wis ya. kula dos niku wau, Dik. Tapi bener lah gak berbuat apa-apa. Ora. Wis gak apa-apa. Wis saya balik saiki. Wis balik ya anu lho kon balik nanggone bojomu Mas. Ayo boleh lah. Iya. Mangan-mangan oh nek ngono. Aku tak balik ya. Oh nggih, lan nyuwun pamit nggih. Iya. Monggo. Monggo. Ya apa, seru kan? Wis suwun ya Lur, wis nonton video ini sampai akhir. Ketemu maneh di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.